Piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho. Oh, gede aku. Kok iso Dhuwur gede? aku. Mang jelasnya to biyen. Coba jejera. Kula kalih Niken anu, jejer. Dhuwur aku. Iya. Seto Ken nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, ya aku kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis kates omongane. Kok bangetan lah ya mulane cerdas. Kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken cepet. Coba jejera kan. Lah dalah wis. Niken Heeh. kaya areng nyuntekke mbae. Alhamdulillah wis icip-icip Mas Gareng beksa. Nih aku yo ngelingke lho Mas Gareng, ngisor ki kali, hati-hati. Aja gojek lho. Ora gojek tenan mbok yakin pun. Ye, tenan niku. Aku ora iso nglangi lho. Panjenengan nek ora iso renang niku gampang, nek wedi kelem niku gampang. Ngapa? Engko nek nyemplung kali pun mang meneng mawon. Wis to, meneng engko sak jam engko suwe-suwe ngambang dhewe. Kowe ora modar. Ya ora nek ra iso ambekan. Nek ngene lho, apapun yang terjadi kita profesional, apapun harus kita lakukan. Nggih, aku nek ngene iki dadi kelingan nalika ning Jombang biyen. Piye Mas? Sampean kelingan Oh, ora? nggih. Ya ning guru kali ngene iki ta. Heeh. Nggih ta. Lah wancine Sinoman arep ngladekke daharan kepleset nyemplung kali. Kerupuk ki sak bali iso keli tekan. Dadi yogane ora mangan sisan. Nggih. Nah ya alhamdulillah. Iki betek-beteke Mas Riki sak keluarga niku kepengin gawe senenge wong akeh lan mung kepengin didongake wong akeh. Paling sampeyan yo jaluki Sherlock kowe angel mung kei alamat li goleki mumet. Lah ning apa to? Goleki Desa Duyung Kecamatan Gereh iki. Gereh. Kowe iki ora ngerti sejarah. Sejarah piye to? Biyen iki kene iki iwak duyung karo penduduk kene digawe Gereh. Ngalah, mosok iya. Yo kira-kira iki. Kene iki guyung ora duyung. Oh, guyung to? Guyung. Kene iki alhamdulillah saged sowan mriki. Nggih. Tombo kangen dangu mboten sowan teng tlatah Ngawi. Saestu. Wah, jan ngopo lali apa piye Niki kula ya disusul kalih pepundhen kula Pak Mas Gareng. Sapa? Demangi Jambangan. Nggih. Nggih, Pak Demang Jambangan. Iki ya suwe ora tau ketemu. Nggih, matur nuwun. Wis kesra nunggoni. Nggih. Nggih, kalian kula nata klawan dumateng Pak Lurah Ikan. Pak Lurah kok ikan? Jenenge Pak Lurah Mino. Mino ki yen Jawa Indonesia ikan. Oh iya ya, iwak Mino ya. Heeh. Nggih. Lah nek enek jeneng asmane Samino berarti sak ikan. Sak ikan. Ya. Kok sak ikan. Terus Nggih niki kula nuwun Pak Lurah, Pak Kades, kula nderek pados rejeki wonten mriki. nggih, merga nek ora ana idi palilah saka Pak Kades mokal awake dhewe iso sowan rene. Nggih niki ditimbali Pak Edi Purnomo. Wah Nggih. guyung ki nyenengke yen di Anu nyenengkene apa? yen di kei tontonan iki kok nonton wayang pinarak lenggah ya ning kene iki. Lah nggih. Pirsanono Mas, mampir sane sing ning pager-pager kuwi lho Mas. Kuwi lho tengen. Lah, kuwi kaya ndelok boyo kaya. Mas Gareng kok diuncali apa lho dikek dipangan ya. Boyo nggone ning dhuwur. Aku Nggih, wong piyai semene akeh gek piyai budaya kabeh. mesake iki kae lho, piyai loro izin-izin apa, Pak? Iya. Ya izin panjenengan kuwi kok ya. Nggih.
Nggih, arep ndongake apa romantene Mas Gareng? Ngeten niki kula cekak aos mawon. Niki ujube napa? Ngunduh mantu. Lah jenengan ngerti tegese ngunduh. Apakah arti dari ngunduh? Niki cara bodhon leh kula nerjemahke. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata. Ngunduh, Ngono ngundang tangga teparo handetolan keluarga. Nggih. Terus duh. Duh kuwi saka tembung duduhke. Iki lho mantuku. Dadi upama Mbak Nata ki sare ana dalem kene tangga-tangga wis ora nek sing curiga kuwi sapa. Ngerti mergo kuwi mantune. Nah, lah gandeng niki manten anyar Mas Riki kali Mbak Nata nggih ajeng kula sangoni miturut agama kula lan miturut hukum. Pengalaman panjenengan. Ah, rumah tangga kula. Nggih, sangune apa Mas Gareng? Niki sakniki lak pun keluarga. Nggih. Jadi niki sinten mawon sing pun gadah keluarga kudu ngerti tegese keluarga. Apakah arti dari keluarga? Ke niku keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Dadi rekoso ya dilakoni bareng kok ngunduh kabecikane ya barengan. Leres. Terus Lupakan egoisme masing-masing. ora etuk menang-menangan. Niku sing baku. Terus Arahnya harus selalu hal-hal yang positif. Leres. Terus Iki gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. kondisi keluarga kono aja nganti gegeden piyak kurang sagah. Bakale keluarga ambro. Leres. Dene rumah tangga. Rumah tangga karepe pripun? Ruang untuk beribadah. Ruang untuk beribadah mergo wiwit ijab nganti dadi manten. Nggih. Niku wis ibadah. Niku maha besar nilai ibadahnya. Nggih. Terus rumah tanggung jawabnya dunia sampai akhirat. Leres. Terus garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula yang ngandani iso ning lakoni ora iso. Ning ora apa-apa, sakwise ngono panjenengan ya wis entuk pahala. Ya, amin. Mergo panjenengan wis ngelingke. Mula saiki ora ana tembung kok nuturi iki ora ana. Ora ana, yang ada itu saling mengingatkan. Mergo sing jeneng apes murka lali luput kuwi ora mung dununge ora mung ning cah enom wae. Nggih, tur kula ngomong ngeten niku nggih, ora mung teori tok iso kula praktekke bahwa alhamdulillah kula sampun 30 tahun lebih berumah tangga. Alhamdulillah. Ora ana critane gareng selingkuh, gareng duwe demenan, kowe tau krungu? Ora eneng saking tertipe. Ora ya saking primpene ya ora ya. Mafia oleh. Iya. Nggih, ning pripun Mas Gareng? Niki kula ajeng nerjemahke guyung, Mas. Nah, iki ayo saiki panggonane genti. Guyung, kuwi per huruf apa per suku kata? Huruf. Per huruf. Ayo, guyung. G. Gayeng regeng anggonipun Pak Edi dalah Bu Atin ingkang kagungan kersa. Terus U. Ujubipun ngunduh mantu. Terus Y. Yen sing kakung asmane Mas Rizky, Riki sing putri Mbak Nata. Nggih, terus U. Iki undangan lan para tamu dihibur hiburan wayang kulit. Terus G. N. Arep blusuke wong iki. Iya, bae kelingan. N. Dalang kok buta huruf. N apa N? N naminipun dalang Ki Bayu Aji. Terus terakhir G. Gareng Semarang inggih dipun undang. Nah, jadi kuwi paket komplit kuwi karo aku. Iya. Kowe ora sida, aku ora sida. Aku ora sida, kowe sida. Iya. Ya nek iki ya sida kabeh. Ya paket to genawi sak paket. Aku ki bayi sampean ari-ari iki wis sak paket. Iya. Mah. Kowe bayi aku ari-ari godres getih. Iya. Mula bakune niki yo lek-lekan wonten dalem mriki niki tasakuran karo tirakatan. Nek sing putri kuwi Mas, niku dalem iki ora adoh saka omahku kono. Oh, pundi tlatah pundi? Solo Baru Sukarjo. Oh, saka kutha nyanyi dhewe to? Kok iso nyanyi dhewe? Omahmu ndi? Solo. Lah Solo ki nyanyi dhewe yen loro duet telu trio.
Oh ya aja dibasake ngono ya bingung nek Kowe dibasake kurang ngono. piknik Solo, terus Kabupaten Paving, Paving ora enek, Karanganyar. Karang ki apa? Watu. Anyar ki wis ngarani. Heeh. Watu sing anyar ki apa? Paving. Nek ya ora enek delok ning peta lho. Enek ra Kabupaten Paving ngono ora enek. Sesuk tak gaweke. Alah. Oh iya ora apa-apa nggo tinggalan. Nggih digaweke. Aja to. Apa kuwi? Lho mbok menawa ning sejarahe iki sing biyen sing gawe Mas Gareng ngono. Ayo. Ah wis ora dicatet ra paten. Ya aja nesu. Mas Gareng. Nun. Ayo niki gandeng ujupe mantenan ta. Nggih. Kula tak nyuwun tulung panjenengan bawani sik. Mengke dandang gula sida wasih, mengko langgame setya tuhu. Bawa panjenengan sing tak aturi, engko langgame aku njuk tulung karo adikku wedok Niken Salindri. Nggih. Oh nggih. Nduk Niken, mang mriki nduk, kene nyedaki Mbah Kakung kene. Mbak, Nggih. kok Ngapa, Mas? tembungmu lho nyedaki Mbah Kakung lho. Mbok ya sing raru, Pak apa Pak D apa Pak Lek? Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora kabare. Sajake rada Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe, saya mempur, saya ayu, saya ayu. Wah, Jan, muga-muga awet to sehat ya, Amin, Nduk. Awet to pangestune. laris. Amin. Kuwato dadi wong sing kondang. Amin. Nyontoh kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Garen niku wiwit enom nganti saiki lho. Napa jenenge niku arum mangambar. Kaya kaya Mas Gareng niku. Sok bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku Iwan Purba kowe. Mboten ben ora ilang lho. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyontoh. Nggih, bar niki kula nonyone. Nggih, nyontoh. Dalange anggar duwite wis entek iki lambene omonge kleru ae. Ora nyontoh Mas Gareng. Ngomong tua kok. Aku ki gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambiwe kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing kene iki blirit iki kok suwek-suwek mbonggo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti bapak-bapak ibu-ibu iki Niken Salindri bener perbedaane ngono lho Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Heeh, sesuk mbah wedok disuwek-suwek. Klambine. Rak itu. Lho, klambine disuwek-suwek. Ana bojoku ati suwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to Pak. Klambi. Ora iso negatif kok, Nduk. Ya, sesuk Mbah Mbak Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kene ne klambi. Loh, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumah terus kamu bojoku ki nyamuk kowe. Oh, ya, selambu. Kreasi kok. Kreasi nek ora selambu. Yo. Saiki kebaya ki warna-warna potongane Mas Gareng. Kebaya klasik ya kaya ibu-ibu, Iya. kebaya modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebaya. Ku Betul. hebat. Ini semi modern Mas. Nggih. Ini ada
versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Leres. sedikit Loh, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei Apa? kutu, kei kutu. Kei kutu baru. Kutu baru kok kutu semifinal kok. Iya. Ah, Nggih. saya aku Iya. kangen karo iki anak wedok iki. Piye nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya ya, kok ndak ketok tuwek ngono. Putu. Ya emang putu. Putu wedok. Iya putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya kan penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya penting wis aman kuwi. Ora Oke. perlu neng kowe hotel-hotel. kowe arep dadan kok arep ngeyuk. Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Ya. heeh. Ora perlu angel-angel nduk niki Tidak wong perlu kan. fasilitas Ah, mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo ngonek aku malih. Ora. Pokok apa-apa kleru piye to? Saanane iki ya. Negatif thinking. Lah ya enek darane kuwi ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisar kali tenan to, Pak De? Tenan. Neng aman yo. Eh, Loh, aman. ora yo. sasake. Aman lho. Neng ngisar ki mau tas di foto lho, Mas. Heeh, Lah nggih. kok prank to, Mas? Iya. Iki nyonggo. Oh, mung loro lho, Reng. Ora aku numpak kotak kene ya, Mas. Dadi numpak blong numpak perahu. Iya. Iya. Aja sembrono. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya yen aku ning dhuwur yen ning Awas isor. dibanget wong iki lho banyune surut. Kaya budas kok. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasé ning kualitasé ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula sida wasih Lah iki nyenekane lho apa? langgane. Nyepelekne ngenean. Lah, ya wis ngonoan. Loh, ya wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya akeh. Iya, ayo. Akhir. Ayo. Weh. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene gedhe. perkasa kok perkosa. Iki ya kleru meneh. Kaya gagah. mantene lanang iki lho sing gagah lho. Ndi mantene lanang, Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Di ya. Ijin Ayo. Pak. Pamintaku nimasi doase. Sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wong nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki Iya ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi Kan ae. Karo kuwi ae. kan. Aku ora paten karo wong tua. Kan ojo kan. Ben, wis ben. Kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila Oh. karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pak De. Kambiye barang. Yo sorry. Kuwi wong Jawa Barat tok kandiek. kabiye yo. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Nganggo jegok barang apa? Jehe mok jegok. Oh. Ing sarina sawah ngene. Ngomong ngene iki wis penak-penak to, Mbah. Ah, Terus murmur aduh njewegur plus
terus suara hilang piye. Kok aja dadeni wong tuwa. Aku mancing. Kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku dodok. Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, Yun. niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar, Nggih. niki entuk saweran 300. Alhamdulillah. Niki kagem sinten Ini Mas? wong rezeki iki tebone ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih, matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Kagem sinten mau? Nggo Saking sing sinten nembang, nggo sing nembang saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih, Mas matur sembah nuwun Anggun. sanget. Nggih. sok meneh iki yen Alhamdulillah. nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, digo Mas, iki sing digo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok sing mbok undang kok aku. Njaluk tulung mangkeke niken. Ngono lho. Iya toh. Kene kono ki piro to? Ora ana sak meter. Kok Ya njaluk kan, engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku kok tarai Mas Bayu sombong ra gelem nganu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ya. Masa wis tua ya cek butuh duit. Wong ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Lah lak sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir, wis tuwa garek menikmati hidup. aku ki tuwek-tuwek sik seneng royal kok. Ku ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. Ya. Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. Wis ora apa-apa oksigen. Dadi aku ki entuk duit tak tukoke oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Bayu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes pi Mas entek mau. Heeh. Yo. Tekan ndi ki? Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing ati. Jangan apa ndongakne mantene napa dereng Pak De? Wis, Kula sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata de Koko. Kok nata dekoko. Kok kaya panganan. Mbak Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kalian Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah aku isih sekolah sik SMA lho, masa ya Di terus SMA ra tau mlebu sisan. tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tabinggan. Yes. Iya to. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru ora dikandani. Yen cedak tansah mulat. Sido. Wis rasa diapi-api elek bakale. Sido setu. Aja nesu. Aja nesu. Lah ape-ape ra itu. Ya apik. Diapi-api. Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Yo, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Yo kuwi budalke jenazah kuwi. Masa ta? Jenazah iki kudu sae apa sae? Lah kudune iki sae kan bahasa Indonesia kan bagus. Ha, Lah masa jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus. Budalke ngono. Berarti enek wong mati iki jenenge wong apik. Iya, lho. Lah timbangane kok ora dibudalke dilatih kire. Kok ngono kuwi. Ya. Indomie Lan mie goreng. mituno. Indomie lan mituno.
ayoni mas barengan tepi wajib sido aseba Wih, nanti anaknya kone lho. Anu, sukmane kae. Brayan, ayo. Weh, sampun, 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 pun. Oksigen entek kon. Ya, langgame, Nduk. Aku ben aku mbok siksa ora apa-apa. Waton si asih iki sing ngedaki aku. Waduh, Dede. Ya. Ya Cayu. Ya ampun to, Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomongnya ngono senengane ngono kuwi karo bocah kok mboyo sing alus. Sing halus apa piye? Nggih, Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet Lho, kok bareng tunggoni sing ayu delokan sampean kok lek nganti mbake iki gelem sampean mung digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. Apa ya to? Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing tuwa. tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? Buktikan. Ya. Ya. Aku kang sedya satuku wit pit nganti saiki Salam hangat mring temanten anyar
Dua kali. Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngapa toh? Ket mau ngerjani aku lambune mati ra kuwi. Enggak, itu tadi sedang perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan. Oh ya kan ya. Dimatiin sendiri. Dimandek-mandekke ya kan. Dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wiwi bela nono aku wi. Aku golek bola wiwi to. Wiwit kok wiwi. Wiwi oh. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken. Matur nuwun karo Mas Riki ya. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Niki wonten nawala sing tak tampi. Menika nyuwun gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur dateng Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Maka diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling. Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka prihatin sih. Maka ayo Mataram, maka. Terus. Ngetan bali ngulon noe Iki dong apa iki? Dong apa derene iki? ora apa-apa Mbak Eka. Dalam Yong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken iki itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci kene bagian-bagian. Ya. Dita. Ayo kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layangnya diwaca nih, Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sindianmu iki buta huruf to? Lah ngapa ta? Ora ngongkon sindianmu ngekei duit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De sama ora dicekeli duit dicekeli layang. Cekeli layang gadekke kok. Nah iki hurufe iki. Kuale. Walik kok golek hurufe. Ngene iki lho akibate wong pipis iki. Hubungane apa wong waca karo Lah sampai tak ngempet. Ya. Oke. Apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak waca ki lho. Dadi wacane game Unine ku apa ya? Unine. Tutuke apa ora? Ayo. Rasa.
Nyuwun lagu Grajakan Banyuwangi kalian Pepiling. Ya. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh jalan baru. Hidup Hidup. baru. Lah kene kowe ya iso macanya. Oh, kok ora kabeh ora nek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora itu duit tok. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa kuwi? Apa PMS. apa kuwi? Biasanya wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi ya. Alah, PMS ki apa ora ayo, metu kuping kaya. Saking Mas Rian Heeh. apa ki? Anggalih Nggih. Biro Wisata CV Rian Tur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? Ya wis kok. Lah 50. Lah kok wis didum kabeh sah kok. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sindennya itu loh Iki apa wetone Bayu ya karo wedokan lomo iki. Karo aku blas. Aku terima Mas Riki. sing Trimo Mas iki ya trimo kae manut aku kae kok. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo. Bawane wiwit saka Mbak Eka Priatiningsih. Nduk Eka, Dalam Biong. piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho. Oh, gede aku kok. Kok iso Dhuwur gede? aku kok. Mang jelasnya to Biong. Coba jejera. Kula kalih Niken jejer. Ah. Dhuwur aku kok. Iya. Kowe Iya. arep Seto kan nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, ya aku kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis kates omongane. Kok bangetan lah yo mulane cerdas. kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken cepet. Coba Ken. jejera kan. Lah dalah wis. Niken. Heeh. Kaya areng nyuntekke mbae. Ya bener jane. Ki sesuk arep tak terke suntik. Ben sehat Pak De. Check Nggih. up itu penting. Ora apa. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalane, gawe nesu sindene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Wanjine aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Apa? Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nggih, Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Wah, wis. Kuwi turan. Karek di blender diombe. Larek. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita. Yo. Yo. Wis didelok kok sing cewek sing ning isor terus iki ngopo to Mas Gareng iki? Awitekno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklantheki gambar tempel. Wayahe Mbah Uti ki tarik benang ya, ditarik ngene, distraples. Kae malah tak kawat kok. Kok sih to tarik benang kok di strapler ayo di strapler. Lah ki ta ben kersane mboten kisu to. Oh, tak laporke Mbah Putri. Kok gendep ping 5 kok lek anu udele malih ning kene. Ya, ya Dit. Doro Gatut Kaca nonton wayang. Di Gatut Kaca. Kae mabur ning dhuwur. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo. Anu. Bebesan mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah,
enake ora jamak. Mangkoke jan persis kayak kelambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Ya iki mangan bakso kaya mangan kowe iki. Ayo ganti Mbak Suci. Bakso. Salat kelima waktu. Pentole cilik-cilik medit ya ramajan. Mangkoke cilik pisan. Pentole cilik-cilik pisan. Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. Kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah, bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lah wiceno. Oke. Sing ngekei anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli, aku ora ngapusi. Iki Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho, nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas, ditunjungan. Mas Rizky. Soalnya Kuwi lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh terserah, pokoknya manut Mas Riki. Kula niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apian nek sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya. Tak balik ke anakmu. Tak balik. Ya Nesto. Bapakmu apian ya. Gowo ya, bapakmu apian. Ditampani. Endi? Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apa ini kok nyelekit dongane? Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo sik. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa sarang penyamun? Iki kanca-kanca ora sana bui, Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Iya. Oleh minjuk-minjuk kaya brutu. Pak Dede. Wes entuk 100.000 ping 10. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet. Ora kenek. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo. aku. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangan bakso. Ayo. Widodo. Aja gelem ditinting wong. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kok nabok gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare mong kan mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Aja mak nek diganggu nek keselak. Yo, ting-tingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kang limang wektu. Lah apik lho wi. Oh, sing gedhe pancen TLK. Apa? Telek. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Yo. Bales ke Pak De iki lho. Pak De Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Yo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku Cagak agama pakartikan. Ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhir.
Ngapa to? Kene napase wis entek ra dideg-dege. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan kanggone. Yo buka celuk sik, yo buka celuk sakon iki. Maka. Wes wajine tansah dilengke wes wajine padha didake aten was semandang layae sembayang tapi wajib gawe pangeran Yo, irama seger. Monggo. Monggo, kur sedaya. Yo. Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo Eka, Suci, Mbak Dita Lenggasik. Nduk niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oke. Ayo. Iki yen iki bocah iki all-round sing anyar ya, sing lawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Hadreng, dijaki sik. Niken iki niki niatnya dari kecil kepengin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken? Ken napa-napa mawon saged menika all-round. Nggih. Oh, Klasik ya iso. Sing modern ya oke. Terus Salindri. Saben dina isih tetep sinau nadyan saiki wis payu. Terus Lin. Lindungane sing digatekke ya lindungane Gusti sing murben dumadi. Terakhir Dri. Dri iki lho, Dri. Apa? Driat. Dri apa tembunge Jawa? Drio. Drio. Heeh. Drio. Ya ati. Drio atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba saatine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, Amin. ketemu rejeki Amin. ya.
Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rezeki ki beda. Rezeki ora maksudnya ki ketemu rezeki ki anu apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Ning sing baku ketemu rezeki, sing baku kanggo sanggamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Min. Ngono Piye ya. digatekke, Nduk, welinge Nggih. bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kula gatekke. kudu aku lho. Iki ketoke klop gitu. Ayo. Seneng yen aku mati ki seneng. Ya ora to, Pak De. Terus sing yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah kene yo Oh, ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Ya, Arep aku iki duwe kanca garing akeh. Ning Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Wis. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. Nggih, heeh. Ayo, wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik. Monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya, ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Pak Kakung. Niki Ya. buka celuk. Nggih, heeh, heeh. Wewayangan kang rindu ilang saka ing pangdulu pasrianmu sliramu jajangkon atiku tansah kelingan asamu tanombal saka ing pangdulu pasrianmu sliramu jajangkon atiku Yo, Nanda. Nerangin, Nan. Gender gampang sinter ayo. Wis
kasih matur nuwun nduk niken lereno sik lenggah. Eh, Nggih. Ora anu ge lenggah sik. kono bali angkrem meneh. Ya metmu saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ora enek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe. Niki nyuwun sambel kemangi. Oke. Oke. Kalian katresnan sejati. Yulimbo sampun supe mirsani Yulimbo kalih nduk niken tanggal 1 November wonten Keras Wetan. Oke. Menika Bu Carik. Oh, siap, Bu. Kuwi aku mbok jarak kuwi. Aku mbok jarak. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Pokoke wayangan ra nganggo aku dadi resul Bu Carik. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Nggih. Mboten ampun digugu omongan kula. Mboten wong Bu Carik niku piyai iki luwes, Mas. Nggih. Bu Carik niku piyai sing seneng Gojek. Lah iya Piyai niku. Bu Carik gampang kowe wae sing ora nawake. Ora rek kaya nggih sing tak tawake wis. Tak tawake ning terminal kuwi. Mangsamu angkot kuwi. Yo, Mbak Ayu, ayo rene. Rene jedak Mas Garyo, serampat. Monggo, yo. Piye? Sindenmu iki telat ngombe obat. Kok telat ngombe obat to? Sepolahe kaya ngono e, Mas. Ora sak kaget kabeh ngono. Nek tak klumuke sing ngono-ngono kuwi aku ora. Ya wis, aku maklum. Tak tekon. Sing waras-waras mboten betah ten mriki. Iya. Bayan iki kolektor barang antik. Iya. Oh sing buri-buri tak goleki ya sing pedhot-pedhot kuwi tak klumuke. Dadi siji ya ta. Basa mantan adu jago tak iso demung ya ora. Ya, wong kabeh iki malah kowe pahalamu gedhe. Oh, Ngopeni nggih. wong. Iki jenengmu sapa, Nduk Sayu? Nami kula Wadi. Heeh. Nggih, derek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumane Tias. Diwala kaji kokok beluk. Oh, pancen rada sentet. Ngapa ta? Wong jeneng kok nganggo kokok beluk. Lah kuwi jenenge ciri wanci lene gawa mati Nah, niku. kuwi. Oh iya. Ah. Ora omahmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Kota Madiun. Oh, iku cah Madiun. Cedak to. Nggih, Kowe cerak. kowe kok iso polahmu kaya ngene iki apa pancen darah seniman? Niku bapake dalang, ibuke penari. Bapake sapa? Mas Yogi Bagong niku dalang Madiun. Oh. Ibuke penari, adine niku dalang cilik. Ngono. Oh, alah ya wis lumrah yen ngene. Ngertos, jenengan ngertos. Heeh, lumrah yen polahmu kaya wong kurang saon iki lumrah. Kok kurang Ya, saon aja pripun ta. to? Iya. Mula anu yo iki ana sing ngersake sambel kemangi. Terus anu Mas Gareng jangan lupa ini acara didukung saking wedding organizer Yayan Pro Guyung. Oh nggih. Niku melayani rias, hiburan, sound terop dan lain-lain. Amin. Ayo, engko sapa sing kagungan kersa gitu.
gelare kaya ngeten iki. Pokoknya- Iki dienggo orkes Melayu ya masuk, dienggo wayangan ya hebat. Masuk Jos. jangan khawatir semuanya akan dilayani. Buktinya malam hari ini. Lah ngapa buktine? Orang denggon kali dadi panggung. Iya. Yo kira Kreatif nggih Pak. kreativitasnya Betul, pihak betul. IO. Nggih, pokok dimanapun tempat pokoknya iso digawe senyaman mungkin. Nek wis karo napa niku wedding organisir Mas Yayan Pro guyung niki. Nggih. Ayo sambel kemangi diaturke. Monggo, ayo.
Nggih, terima kasih.